Metro TV Budaya. Karya budaya. Ora ono sing jauh dilahirke ning keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane tapi kahanane yen pancen ngene iki takdire sing sebelahne kudu sing kene bergerak kudu iso ngadeg dewi rano cekelane yen nemen anak sing rusak omahe sakno bermaesa karya budaya di repot-repot tuh. Terima kasih ya Bolo, sehat selalu ya Bolo. Terima kasih. Kabeh nolo ya. Makasih ya. Ya berkah-berkah. Tak cari tadi cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggal di keluarga nelongso ning kudu tak terima Spesial untuk Big Boss kita, terima kasih. Terima kasih bos. Dikasih sayangi sing kaya cahliyane bapak ibu bingung dewe-dewe goyang bos yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak tapi korban berjuang ning jalan dhewean sikap ora ono sing jauh dilahirke ning keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane tapi kahanane yen pancen ngene iki takdire Gendong lala. Monggo sawanganipun. Matur sembah. Matur sembah nuwun bosku. Terima kasih. Asik audio. Sana-sana dulu ya bos, itu bos. Open
Rene lho